Kiai Kakung sing jujur ngene iki dhuwit sing nggawa wong wedok. Nah, melu nyedak. Kandhane yo. Pak angel men to? Bu, sehat-sehat. Kemaurung salim to. Bapak nggih, Pak Min. Nah, lho Bu, mbok to sak repot-repot ngoten niku lho. Alah. Anu. Nggih pokoke langsung mak nyoh ngoten man. Jan piyai kok leh lomo sedakoe sae. Ngersake lagu napa? Bangun tresno. Bangun tresno. Nggih mugi-mugi bebingahipun boten lokak ning tambah kebak. Amin amin masyaallah. Sabibaripun gelar hajat, usahanipun tambah ngrembaka. Amin. Amin. Capek Selendro, gunung, selendro, capek gunung. Oh bengkel masyaallah. Hebat. Sing siji juragan lele. Heeh. Oh, kalau mobilmu udah nggak kinclong, cetkan di rumahnya Pak Min. Oh iya, nanti tak cetkan. Iya, cat labur. Dicet HP. Dicet HP. Ku dicas. Oh dicas. Ini kok pada brudul. Oh, pada brudul mau foto dulu. Ayo awake dhewe mencari Mbah anu Nana mau sapa? Mbak Parsita, aduh ekonomi. Tak golekane. Yuk karo didindingi. Saben bengi. Dur sithik. Mbah Sita. Nano. Saben bengi. Saben bengi. Kene ya ora patek genah Ora, ganti wong monggo. dagelan iki ngono ku salah ora iki wis penting anu kok. Sing penting muni meneng wae iki golek urung temu kok sik. Ndi meng. Lek ya lungguhe adohe Ramto lae. Parsita. Parsita. Hah? Oh nggih, ngersaken apa? 100. Iki jane Golek penyanyi. duit kanca-kanca. Penyanyi Pogali. Mbah Sinten tau? Lah lali Mbah Parsita. meneh. Jare Kayak iki jare dong kayak duit iki lali anu purun di anu iyem mok tok. Parjiem tapi Parsita. Oh lah iki. Jare ngersake capek gunung. Nggih niki nggih ciplo jembengke monggo mriko. Monggo pinarak mriko monggo. Jenengan ngersake napa, Pak? Nggih lah anu pamundutane dhisik niki mengke mari niki panjenengan ngoten nggih. Pak sinten? Pak Jamin. Oh nggih, Pak Damil. Wah, piyai yo nyenengkeh. Cekli piyaine cilik cekli. Bawa ya. Sekedap nggih. Ya mriko nggih. Ayo to Mbah, wis dijemput ayo. Pak Bayan ayo. Oh, Pak Bayan iki terus nyawangku nang kono. Wah, lah Pak Bayan iki. Jenengan iki kok terus aku nyawangku adoh. Wah, kayak genah lakon meteng lah ya. Wis, yo ngene goleki nggih. Ya, bawa ya. Kula mengke nyun bothoke niku, Pak. Iki nek buntelan iki bothok apa to? Bothok landing. Oh, meniran to tak kira bothok. Saben bengi. Monggo. Nggih. Nggih 200 kok. Ya. 200 nyaten. Cang gentung. Pikir lambe kok iki anjlok sik iki piye? Dartoke cengengesan wae karo tak gedhe iki. Hang ngono ya sepune. Kedung tandek. Apa iki? Putung utang bae. Ya iya, putung utang bae ra apa-apa. Ya. Nggih, Mbak Uyut, Mbak Parsita. Nggih. Mbah Parsita. Mboten Mbak Parsita to, Mbak Parsita. Pokoke ta pokoke aja kemene ta. Yen memajang Duduk gendang dut mong karo janur ku Bakang to.
mriki lho. Ning aku ning alah aku ning alah lara kuning alah lara kuning Aku ning. lara kuning barang ngawur Ora. Bola-bali kene pego. Lah ya, kuning jenenge iki aku guyu untuk yang kira-kira apa jenenge? Yang lu jalan-jalan sikile tok ini. Kayak bebek gitu lah. bebek nyosor gonmu Ya. Apa iso nekuk ngono ki, Oh, guys? ora iso nekuk. dalam kan ngadeg Oh, anu anak ngapunten Pak, Pak ngadeg Bayan piye to, Pak? ngapunten niki pun pol nggih sementen niki Ora. wah Maksudnya Dalam. Pak Bayan ki yo nganyelke, nyat bentuke sakmene kok ngadeg niki goleke ondo ngono. dikira ki aku brangkangan ngono lho ki mau Iya. anu Nah. boten sambah Gendong bae. Anu ketoke cilik men abote ora mesti mare abot ku dosane niku kok. ora terus Mbah Kakung nggonku kuwi nggonku ngono kalau Mbah Kakung ngono. Anu kakung to nika. oh Gula. ya kowe genti kono kowe kono Oke, jolan Kono Jolan. Nyetak kono. Dia diampek di sithik kono. ya woyo jos woyo jos tak kandani. woyo Mah, wedi aku wae. Lah ngopo? Lagek teko kene, kowe iki ngopo? Ano ae. Kowe tak iki golek. dalam Kakung ki diuni arep apa arep minggul jenengan. Wis tak omongke, Mbah. Pripun Oh. ajeng napa? Mbah Kakung wis gadah Deuni guna pangunek-unek. Unek. ki arep gendong aku Oh. Lho Pak Kakung digedhong yen. oh ngono Anu numpak. oh ngaten nggih Pun Tak mengke ketemu maknyeng. Lah. Mak gendong mengke golek kalonjono dadi pakan. wedhus po Ngarep-ngarepe gendong ngarep. Pundi? Ngoten. Lah, alah. nah pun Mbah Kakung. Mbah Parsita Arep nang pasar ya, Mbah. Nukoke dolanan putune wah. Mana Eh, dhewe. kok sik? Mana dhewe le. Iso ora apa-apa le. Akal dhewe. ngata ngeting Lho, Mbak Jeprene, iki Mbak. lho iki sing gendong Mbah Kakung jare arep dituntun Mbah Uti maju rono Iya, Rono, ya. arep dituntun Saestu Mbah kiat, Mbah. oh alah Jabang bayi. ketoke aku arep nggo alat ngemis iki Ora apa-apa. Aku seneng ya kowe galat nembesi malah seneng kok. seneng tenang Bayo. Asyik. pun mesake Mbah Kakung Iki kok anu. mesake kok Sing penting megap pun kaleksanan nggih uning panjenengan Masya Allah. mugi mboten gadah ujar Lah, Raupi ngoten lho, ngoten. lah, Mbah, lah pun gendong ucek lah kula tek. Ah nek gendong. pun Mbah mang gendong Mbah mboten napa-napa Ya ampun ding apek niku. Alah kuat kok karo bayangke lho kuat ya, Mbah ya. Kembang wae weton. Gunung. Yo. Gendung. Oh, malah kaya dolanane cah cilik-cilik ini kok. inoman Alah, pacitan wong minumane. Tua apa kowe kok. Kalau ditukani Pak Bayan kan lho. dukane kepiye Sak cerita Kalau kon jungkir balik kan jungkir balik Pak walah Pak Bayan maringi 100 e lho gek kon Lah, iya. arep miloro wong iki lho wong jenenge Bayan sedekah kok dadak nggo syarat aja. mboten Pak mboten Pak Bayan gojek Pak dikira tenanan Ya, dikira guyon ya to. sacitan. Pacitan Salusi. Jangan
kowe kok ngarep aku beli. Yen aku nek iso pas. Iya. Lah, kowe kok ngarep. Lah ngono lho. Kowe kok ngarep kok mburi. Dadi kowe pas ngarep aku pas mburi ngono lho. Ndak mi kene mi. Rene mi. Lho kae kan. Tang tang ting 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 ting. Loh, Ayo tak ngono nah. Ngono nah lho. ngono nih. Dang tak tungkling ngono, Mas. Terus. Iya. Luput malah kena kakung. Ternyata jarake rono. Gak ada Mbak Marsita yang mau gemujeng Ya kene iki perlu dicontoh. Wah, bebrayan sing ayom-ayom tentrem Lah ya ora ngene nganggo iki. cemburunan, Lah ya toh. iya, dadi Kandhane pangerten. Isih nom berpadu ayo. Lah iya. Ada nih yo gecek. Panas. Panas. Aku toh. Ya. Panas udan Anu janjine janjine kepiye. Ngaso-ngaso, aja nepet-nepet. Anu budhe mriko banjir to? Ora. Kok cincin? Salim Kok teh. ngono le cincin apa banjir? Kuwi iki kebaya iki anu kandhani to. Oh, kanca TPA. Iya, iki kanca TPA. TPA. Kono ikrok 1, aku alhamdulillah wis ikrok 8. Kok 8 gundule kuwi. Ikra teko 8 kuwi lho. Lah teko piro to ikroke? Hah? Teko piro? 6. Sir kowe ketok pinter lho kowe. Kepunjulan. Oh, kepujulan. Panas hujan panas panas hujan ngaling-aling Tungdet. capek gunung Caping gunung caping gunung tutup payung yang mas kentil mas yang kentil mangan tau dicampur loncang bojoku ayu abrake sepi yang mas kentil mas kiang king oline kentel setane joke buat lagu betul rasane pegel lha kaya numpak kendaraan NE iki perjalanan jauh lho iki nyedit ngono lho Terus banter banget ngono kene. iya pari ana ora bali blas bingungke kancane tenan Kowe keter kok cuma. lah iya aku awan iki melu pego tenan iki aku wis ta sini gak sini ya ngajar wadon Nadian aku pok ngono aku pok kowe Wedoane. aku pok kowe Iya wis nang kono nanu. aku pok kowe Aku. ya udang Nadia wadon Sartono Sartono ora Sartono lagi ning sawah Iya kaget aku. Mau sing ngumpo mau ki Sartono. Sarto bar kok sawah terus opnam ya rumah samu kuwi lho ngopo ha batu cepet to sakmene ora iso medhok ya lanang Inno wong loro nek ora kompak blas arek saiki dienggo rebutan ketok sesasi toh ra nyambut gawe mung sak bawa nggo rebutan kuwi tekno kuwi sasi poso ngatang-atang nang omah kok ya inumane banyu bening saung caping gunung Jol separo Mbah Sukamto monggo mbobile badhe beksa monggo Mbah Sukamto Mbah kalian Parsita monggo Monggo, sehat-sehat derek sedayanipun derek dosa kesampun sehat Eh, monggo kok lancar rezekine ya yo monggo Mbah Kamto ya anu mriki mawon apa mriki napa mriko oh kene golek sing atos kono ki yo ora kaya wedi ya ayo yo Mbah Parli monggo yo Mbah Parli di zaman
iku kelingan anak lanang pengen tak openi saiki ana ngendi syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapa dawuh saking Mbah Sukamto, Mbah Parsita sampun kaesokaken caping gunungipun mugi saged nuju prana. Wah, mami kepayon kae. Sik menawa awake dhewe rono. Mami kepayon. Ben kana. Pak Wagio. Ketek iso tek payu ya. Sugeng siang, Pak. Lho. Pak Wagio. Oh, sing